Eh, le, kerja le, tanding mana le? Cuman kang terus sembar limbo bumi gunjing. Pati Sengkuni. Apa? Apa kowe arep maju perang? Iya genah. Yo, aku ngene-ngene iki dhisik yo satriya lho. Oh. Yen pancen satriya ayo tanding ono do. Se tak kandhani lho. Bi. Yen mung musuh cepete-cepete kaya kowe ngono iki gampang. Mungsuh kuwi paling ora iki ya dewa-dewa. Yen mau mungsuh kowe. Wis ora usah kowe kan sumber. Niatmu perang ora? Hah? Niat perang ora? Ya perang no. Ya ayo buktekake kowe apa aku sing mati niki. Sik. Dur. Rene, rene. Ngono keceluk bolo iki dedak. Makan. Ki ngopo? Maneng kono ngopo? Wedangan no? Lah, lah ngadi-adine perang kok malah wedangan iki lho. Nunggu giliran. Lah iki giliranmu. Musuhmu iki. Udawa. Heeh. Wah, nggih. Aku karo iki ra babat. Nggih, gampil. Paling ora iki aku ya musuhe dewa. Dewa sapa? Dewa Danu. Oh, nggih.
tinggi tau musuh. Ah, tandingi ya. Saya aku yang bawa pesen keteh bro. Gepon sebeli kau. Ya. Gepon. Piye, piye no. Udawa mati udawa, rasa perang. Lah terus piye, cinta damai. Manjur. Aku malah arep ngene wae. Awake dhewe piye bisnis? Bisnis sapa iki? Bisnis sapi. Sapi tengku. Sapi kok sapi. Sapi tenan iki. Sapi tenan. Wah, elo. Mengkoyan kurban. Wah, kaya tenan iku bathi. Wah, mesti bathi gedhe kowe. Gelem? Yo sing gelem ora sih? Oke, ora apa-apa. Ah, gelem to. Aku engko sapine 15. Oh. Aku urun 15. Yo. Kowe piro? Aku tak urun 1 kowe. Sapi kok 1. Oh, sik. Iki ning wong watuk minggir. Penak lile. Merebukan. Sapi iki aku 15 kok kowe 1. Ah, duwe kukur 1 jingu. Oh, terus mana dadi akeh to? Oh iya. Ha. Celeng. Celeng kok. Eh, minggir sik ning sing watuk. Sapa iki yo ganggu. Ganggu kowe. Celeng mbok kukur ban. Cek ora entuk kukur ban. Yo ora entuk. Oh iya, Dik. Iso ngawur e. Pitik wae. Pitik kok kukur ban. Lho. Piye? Apa to, Man? Te mau tak dawuhi ngopo? Perang. Lah kok ki marem bukan sebelum perang. Ki marem bukan apa? Celeng bisnis. Kowe wira usahawan to? Iya, iya. Kowe iki perang nek iki perang kok malah bisnis. Nggih, pun. Sing tenang. Gitu. Sampean kirin. Tenang lho iki. Kulo panjeng perang. Kirin. Awas, kowe tak awat-awati pokoke. Nggih. Nganti ora perang aja bisnis meh. Nek kene iki perang. Nggih, nggih. Yo iki. Anu wae. Nggih. Tak iso perang. Yo. Oh, ngono. Alon-alon wae. Yo. Banter-banter. Yo. Ketok. Awas, awas. Kowe kene sik to, terakhir yo. Sing tenang lah. Lah. Wis, tangke sik, tangke sik. Yo. Kecuplo sik. Wis. Wut. To. Tak hot. Wut. Lah. Hei. Kowe perang apa dansa kok? Perang. Perang yo sing greget. Lha wis dah. Perang kok. Iki anyar, Man. Iki mesti entuk sirahe mak klek ngono lho, garian. Klek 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 opo wis dicekel tangane meneng wae nok malah menikmati lho. Ya mosya to, Man. Oh, sing tenanan lho. Aku ngene kok kene aku ning kene wis. Wah, mlebu malah mbok apusi terus. Lah kok tehe adem. Hah? Tehe adem. Wis ben tak apa-apa. Wis. Yo, sing tenanan. Wah. Yo. Hot. Ah, ngono. Ya. Jas. Hot. Eh, hot. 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 Winkel. Hot. Awas. Bang. Hati-hati, ayo. Ayo, maju kene, ayo. Hot. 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 Ayo, rene, rene, ayo. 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 Ada-ada. Hot. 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 Minggiro, kalau mau perang. Kira-kira anu langsung, wae. Ora apa-apa. Mantek, mantek. Piye, nah. Perang ya, perang ini mulat. Ono wong tuane kene kok malah. Loh, eh. Sing mbok kena nikae. Loh, iki lho. Lho, set-set lho. Ah, tas lo. Lho, bener ngono lah. Eh, wut, wus. Lah, sing kleru iki. Sing kleru iki. Ora sah nganggo jeblos. Ora sah nganggo jeblos. Oh, ora sah nganggo jeblos. Ngene, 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 ngene. Ora sah. Ho. Udah ora sah jeblos. Wut, wut, wus, wes. Wah, wes. Piye, kleru meneh? Eh, mundur sik, mundur sik. Piye? Pasah perang wae, Dur.
Ora urung kok nek aku terus sok. Lah iki dipaske kok. Hah? Eh ora. Kae sing dipaske kae. Kok iki dipaske aku lho. Ora yo. Ora yo. Ora. Ora. Ah bali weh. Ora sida. Wis sah. Eh ora apa. Bali yo. Bali weh. Woi bali weh, mantes. Woi. Yo. Mana ketunggang-tunggang lho. Hah. Woi. Duh. Oh, tu minggat deh. Wah. Bo, Sambo. Piye? Kowe karo aku kuwi padha-padha putra Narendra. Iya, banjur. Yen tak jaluk yen iso urungno anggonmu bakal gayuh wahyu cakraning ngrat kuwi to. Lah dalah lha kuwi wis dadi krekatku kowe. Kowe wae sing bali ono. Lho kok malah aku kowe kuwi? Lah aku ora bisa, saiki bacot ya besok uga bacot. Ora bisa mbok urungke. Kondang kancing langit kelak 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 kelak. Ya ya ya. Risang ya. Mawe kandrung ot. Babu babu. Kelar kalah sesumbar yo. Keparat kang muran toto. Wanita deng mreng wa. Donyone kok mupeng ya? Yak. Piye? Nyawang sinden dadi loro yan. Lah sindene pira? Sindene mung siji ning kok loro to yan. Aduh iki mau kene ngopo to ya? Iki ngopo? Kowe ngopo? Ayo, gak maju. Mulain ngombe campurane wis sithik, aja kaokeh. Diantem mak pleng ngono lho yan, loro. Kowe kuwi putra Narendra. Terus banjur piye yang? Ya dicempalane kuwi diwales no. Anjen mriki to yang. Aku gak metu ndak kena meneh. Kenging nopo? Wes kena meneh mau kena wis ana. Terus kula maju meleh niki. Maju neh, maju neh. Ayo Sidora. Mbok kuwi ngalah wae to. Ora sungguh karo sesumbarmu mau. Oh tantem kowe. Ayo maju. Wes. Ayah, aki apa meneh? Golek wahyu kok rekasane yang ini tayang. Ini ngapa meneh? Kepleset. Kepleset pripun? Mak Gendo. Lah, sindere dadi papat yang. Kok sesuai sama nambah? Pusing yang. Hah? Lek, Bu Sari dadi telu malam. Yang, meriki tulung kita yang. Wegah, aku wegah. Yang, gah. Bubar weh nek lu. Lah aku ajaran, nah diajar. Nah. Awur-awur ta. Aduh, ya tulung ya. Eh, ayo maju. Duh Yayi Prabu Hayo Sungkaweng Tias Yang Selair Iniro
Ki Haryo Rekoto. Pripun ta niki wau? Denya wiringing pangapura tingkah Kurawa Citra. Oh, jagat dewa Adoro. Jebul padha padudon peperangan. Paman Haryo Suman timbalane ingkang adawu. Madhep mung nang endi? Wadurana. Lah iki malajane ora ngene lho. Wah iso ki Lesmana ki yo. Lah pripun to yang? Iso tindhei Paman Haryo. Timbalan dawuh. Paduka menika tiyang sepuh. Nggih. Kamangka apangkat pepatih. Lah kok mal padha diwarai perang padudon menika kados munding? Menika rebutan wontenipun Wahyu. Wahyu cakraningrat. Nggih. Banjur Setyaki. Wonten tau kula Prabu. Kowe kok ya ngladeni para Kurawa perang iki mopo karepmu? Kula menika namung ngayomi ingkang putra. Ngayomi sombo karepmu ngono? Nuwun nggih. Paman Haryo? Nggih, kula. Iki Lesmana sing bakal nggayuh Wahyu cakraningrat. Nggih, wa. Mula kabeh tak jarwani, nger. Sombo, Setyaki, Udawa lan kabeh kang padha prapta ning papan kene, nggih. Moro padha mirengno dawuhku. Nggih, kados pundi? Kados Wahyu cakraningrat kuwi sawijining wahyu kanane ndran. Dadi ora bisa kanggo rebutan. Abebasan kowe kuwi kabeh. Padha rebutan balung tanpa isi ngono. Mula sing baku ngene. Kowe kabeh malah padha rukuna sebab ngene. Wahyu mono ora bisa digoleki nanging bakal milih ana ing kekandanganmu dhewe-dhewe. Mula kabeh kang bakal nggayuh Wahyu padha resik lair lan batinmu semedi ana ing wana Krendhaya. Wah ana ing kono bakal tumurun Wahyu. Sing sapa teken-tekun bakal katekan sedyane ngono. Tampak kono iku tampak sing kono, kowe tampak sing kono ya. Nggih. Mun bali. Wong abeh awakku ora. Tak pangestuni duga digawa ngajati Joko sing sekari bakal kelakon sedyamu nggih sapa. Tuning nggih, Mas Dewaji.